anggota utawi komunitas manunggal budaya Nuswantara wonten ing dusun Lodoyon menika ngawontanaken pagelaran utawi kegiatan dan menika kawula sowan panjenengan tansah kawula mbok menawi klentaken nyuwun pangapunten ingkang kathah ing semangkehipun rombongan kawula sabibaripun saking kegiatan wonten ing dusun Lodaya wonten kangge pribadi kawula mbok menawi wonten klentah kawula atur kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang tanpa upawi kangge panutup atur kawula wabillahi taufiq wal hidayah warindho lan inayah wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh nuwun kawula Thank you.